Dosaken kagiat ingkang sami umara seba salah nyogalang nganti kaya mina katempuh ing jala. Mijil sangking jroning praja mapananing madyaning aloka kundanging prawadya sawega pasur tambur miyang suling pepandhen taludak miwa bandira kagandha warna Pindha jala dyana sri kawuryan Oh Prabu parang ingkang rayipun Setyaki jumadung dawuh menapa wonten dawuh saking Kang Mas Janaka Radyan kula inggih jumadung dawuh sinuwun kula inggih jumadung dawuh sinuwun Dewa Sedawi kakangmu dolan kowe Praguta ingkang dadi wigatining parpaton ana ing Pendhapa Madukara iki mau ora ana liya ya merga saka sungkawane adhiku Bratajaya lan Yayi Arjuna sepisan gone Sembadra wis ngrebini ngancik Sapta Candra mongko Bratajaya nampa wangsiting Jawata kudu siniraman dening Yayi Werkudara kaping pindho kalenggan iki Dimas Werkudara marah murca saka praja tanpa waliwara nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layani judul lan usuli merga ana sowane sawening Ratu Sabrang dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom jeneng Prabu Jaka Amijaya ya Prabu Angka Wijaya diresdiane bakal ngayunake adhiku Bratajaya bakal diwengku garuk kowe ratu sing mamak mumuk nista bebudene mula iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayaning rembug banjur metu njaba nggih lajeng keparengipun Gawa Prabu kados pundi Setyaki Mandura Ndrawati ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal tigane ngemor tansah daya dinayan samat sinamadan tulung tinulung klebu Madukara saiki lagi nandhang pepeteng awake dhewe wajib ngenteng-entengi sesanggan lan melu nyangkul mula Setyaki petukna raja kae mau syukur yen kena dijung sarana aris nanging yen beguguk utawa waton mangsa borong leh mung rampungi inggih Sendika Prabu
yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Prabu kula inggih nyuwun pamit sinuwun wah kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ati-ati kebat mangkata Nyuwun pamit. Hei. Wah. Cumangkahang grosro sumbar keterlindu bumi kunjing kumaludo kuntur ketuk Sinuwun sawetawis dang manggen kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung Wanggala Yuda cumadung dawuh sinuwun nadyan ingkang abdi Kridha Mandala ugi nyadong dawuh. Bocah Tumenggung. Iki aku mau wis klakon sapet jagong karo Raden Jaraka. Nawala saka sinuwun Prabu Angkawijaya wis tak aturke ana ngersane Raden Arjuna. Nanging jebul surasane nawala sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Wara Sembadra bakal diwengku garwa. Mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Wusana aku diwangsuli Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Walah dalah, kaya lanang-lanang dhewe. Aku ditantang Bandayuda mula aku banjur metu njaba iki. Mula kowe aja padha wedi kangelan, mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane. Pethukna, mengko yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing methuke iki. Mboten langkung ngestakaken dawuh sinuwun. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kebat mangkata.
satri gumulung mangrempahing wadya kurna groreh kagere Ranggana gawe gelar wah lah dalah iki ana satriya medhuke marang aku mentang kula gandong adeg kaya ndha wah lah brengose dipelintir-pelintir mripate menteleng mandeng aku tanpa kedhewe ngaku sowe takon karo aku satriya ngarep ruci Raden Setyaki Raden Setyaki ya Raden Singa Mulanjaya ya Raden Singa Mulanjaya ya Resni Wira ya Tambak Yuda walah dalah akeh men jenengmu Raden Setyaki kowe kapernah apa yen karo Prabu Baladolan Raden Arjuna iki kadange taruna walah dalah dulure nom Setyaki kowe sumingkira di Prabu Baladewa kon tekan kena tugele sirahe ulap-ulapan sing dadi ucamu ora perlu kepok senggol koncane Kowe Prabu Baladewa Setyaki ingkang keduga mapaki kridamu babu Argapa ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Praptek Lalis manggala itu Oh, wah mati dar sambato mudar ayo push mati wah ujian cangkyak we mati ambruk wah edan bos biar we
Dian. Oh. Tolong dadamu. Awas. Wah, Dian yo. Join do. Waduh. Waduh. Mati. Yo. Wah. Wah. Diam. Wah. Oh boy. Musuh entuk sing kurang sak kenongan. Wah, angel iki lho nganu. Apa interaksi?
Hei. Oh. Hei. Hei. Akapela ye. Ora ah. Ora ngaget-geti to, Teng. PC. HP iki. Lho, angel. Kungfu iki. Pati. Asik kayak ngene iki. Ngene iki tekan gosok wae. Ya aku arak ngene iki wae lah. Piye poli bu aneh wae apa yo? Mau lek dandun durung munggah panggung e. Iya mengko gara-gara. Nggih lek nggih. Walah dalah. Alah. Wadya bala ora ana sing apik. Meng polahe tok pating dabrus. Nek weruh sego telep. Kon tumandang ingah-ingih. Wah. Ayo, Di Prabu bola tekan kene.
Wah, kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladewa. Yo dasar Waranyata. Kowe Prabu Deoratmu kok ya. Ndi Prabu Baladewa. Aku wegah mungsuh karo kowe. Ora perlu ngepok koncane kowe Prabu Baladewa. Setyaki ayo nono. Wah, jelek urip gigit sing mau angpit tatas jangkamu. Oh, wah. Wah. Oh. Wah, hebat. Saking jagat lag-laing bumi iblis lanat parat menungso tatanan dasar wak ratu apais buta nek kepepet terus ngot jari udah mundura tak kerajang iki. Harus maning jajaran parat kowe dorat muka dasar ratu rupamu buta gelut dan kepepet terus nyokot ratu Gragas. Ayo gage cokotan Prabu Baladewa. Wah gugu arepe dhewe
yen kowe kepengin njaluk kaya adimu Setyaki gigit sing pangape tua menungso ratatan ceceli tukak mudatemu. Ngono. Mutar. Wedan. Palada. Lagi ke aku mungsuh karo ratu kok rusuh tandange. Wadyabala. Gendera Candrageni digulung nekuk penjalin dunduri wae. Tunggal kandhani siji pernae awet-awet lamun sinarno sanes sing marca padha kena den mestani jagat sonya ruri ya ing lokantara dumunung ing wukir tengguru puncake ngaldaka ing mriku gumelar kayanganing para Jawata ngembo swarga maya den mestani kayangan arga dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya inggih kayangan Jonggring Saloka. Lah sinenta ingkang dados gegunungane kang renggani ing Gurulaka wenang awisik Sang Hyang Nilakantha, Hyang Caturbuja, Hyang Girinata, Hyang Sangkara, Hyang Gowinda, Hyang Jagat Pratingkah nanging kondang ingrat awisik Sang Hyang Bathara Guru. Dusmana Hyang Jagat Nata nuju miyos Siniwaka lenggah ing bale marju Kundawanik. Dene ingkang kepareng ngarsa tuhu menika Jawata ing suduk pangodal-udal nenggih Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra kaleres kadang werda kinarya tuangga tetindhing para Jawata Tridasa Wataknawa
nalika semanten nampi suwanipun Sang Wahyu Widayat mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangodas marang Indra ingkang dereng kawedari lisan. Kandra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrik sekar kadung ko ngas kandanyo paweh raras ratnane griya Kakang Narada gara-gara ingkang tumandu ing kayangan Jonggreng saloka jebul menika wonten suwanipun Widayata inggih Widayat Kakang
Prekencong Warudoyong. Pak Pong kali cudhe sapa sing gawe? Kaluhuran sabdanipun Adi Guru mapan kula ugi sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanto. Ingkang menika prayogi lajeng dipun piji mangarsa. Inggih Kakang Widayat. Tanpa pepindhan bombonging Tyas Ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting Ngosik Ulun lan marang kahananing Dyanaloka Widayat. Yekti ulun wis muni ngomonggo apa ta ingkang dadi tekad kita. Saekti kepingin ngudhakake urip kita sawutuhe kanthi asasira wahyu. Mung wae ngene nger kita kudu pratitis gon kita bakal golek dunung lan papan. Merga lamun keseluruh dalan kita mboya bakal bisa ngruwat jagat saka memala. Nanging tiba kosok balen saekti bakal ambabar angkara gung. Mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu. Merga wong ingkang pinitaya dadi ratu mono ora gampang. Krana ratu mono beda klawan kawula. Yen kawula iku menang ngukur kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan. Mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat. Uga satriya ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhange utawa bakal dadi wadahe Wahyu Widayat. Kaluhuran sabdanipun Hyang Adi Wulun. Anggen kula makarti tanah sanes kejawi. Namung anggen kula badhe setya bekti dhateng jejiban minangka jiwaning satriya. Sasaget-saget badhe nata negari miwah tentreming jagat sak isinipun kanthi srana satriya kala wau kedah pinter, boten namung pinter ngasta ing keprintahan nanging linambaran tata krami. Nanging satriya ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus, boten umuk sesongaran, boten aliting manah ngadepi dhateng ewah gingsiring kahanan. Yaya Widayat. Lawan mengkono ulun sarujuk tuntunan para satriya ing jagat iku supaya ngedohi marang sifat wengis lan aja dadi semenang-menang krana jiwa satriya mula kudu bisa memulya para kawula sarta ngentas panandanging wong cilik. Lenglenging driya mangu-mangungkum kanduhan rimang lir lena tanpa kanen. Yen tan tulus mengku utama duh ulun sanget ngaturaken gunging panuwun pamejuting sabda paduka pukulun dadosa sanguning lampah kula ingkang mekaten keparenga lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu pukulun ingkang pratis nggon kita golek panitisan. Pukulun Narada kula nyuwun pamit nyuwun pangestu. Ya Nger, ingkang pradhan ngati-ati ya Nger. Kakang Narada kemawon sampun ngantos negakaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan. Oh inggih Adi Guru nggih. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Narada Rahayu ingkang pinemu raharja kang sinedya.
ingkang wonten wana Srangbaya. Nadyan papan gawat kaliwat angker kepati parandening kono ana titah ingkang nedheng Mahasinga samun ngisep sepining spana nenggih panenggak Kurawa kadang nata ing Astina Satra ing Banjar Jungut Raden Arya Dursasana trimah milar saking praja manjing wana Srangbaya amangun tapa medis dakep saluku juga ideping tekad aluwung dadi tiping ya mani lamun datan kasembatan sedyane denira gayuh wahyuning ratu mula datan nama mokal lamun nuwuhaken pangaribawa dadak skala praptane Sang Pandya Betari Durga anggugah denira mangsah semedi kagiat kadoro wekasan Sang Dursasana. Ulun Sinongwati jagat kinari amung mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut ambek kangen awito dedenjeng-denjengan lae-lae kayangan dandang mangore panas perbawane ora lida ujare wong adaplok jebul ana titah ingkang ngedekake tapa ana ing alas serang ora nyono jebul putuku nenggak Kurawa Dursasana iki inggih Pak Bekti kula kunjuk Ulun Pandya Betari ya tak tampa Dursasana aja kaget lamun ulun nggugah marang nggon kita tapa banjur ana wigati apa lan kita darbe penggaya apa Dursasana inggih Ulun wale-wale menapa sak bibaripun lampahan trajon utawi timbangan kadang Kurawa ingkang sami kontal kaprapal kendang kapracendang wonten ing jaban rangkah samenika sampun sami mukti wibawa jumeneng ratu kadosta Yayi Boga Denta
sameneika sampun mukti dados ratu ing Turilaya lajeng Gerdapati Warsaya Pati Warsaya Windandini Naranuwenda Kundaka Bima Muka wah sedaya sampun mukti dados ratu sedaya sameneika sampun mukti wibawa namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu monggo kula menika panenggaing kula adi-adi kula pun sami mukti kula kok dereng lingsem kula pukulun lingsem monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhaken wahyuning ratu sinten to ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarahing ratu ingkang binathara menika pukulun pramila rehning paduka pukulun sampun nggugah anggen kula tapa keparenga paring pitulungan ulun leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen yen tan tulus mangkutya utama Dursasana rene kepiye wae Dursasana wis tapa mula aja semelang kulon sedya paring pitulungan aduh matur sembah nuwun kulon lajeng caranipun kados pundi nger kalenggan iki Jawata bakal matedhakake wahyuning ratu ya kuwi kang aran Wahyu Widayat mula ulun bakal munggah ing kayangan nyuwun ana ngersanipun kula Hyang Jagat Girinata Wahyu Widayat bakal tasuwun tunggunen sawetara nger Dursasana inggih ngersakaken dawuh pukulun Trisang kapirangu rinanggul nempet kempet yen tak dosang retnaning bawana lae nganti gawe kageting atiku jroning aku ngambah antariksa sedya swana ning kayangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru moyo-moyo mongko cahyaning sumunar. Tejane manter nanging eloke kok ora mblerengi. Bat iki wujude apa? Nanging pancen kowe bisa tata jalma gage kowe waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho, kowe wis ngerti marang ulun? Inggih, nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangure. Nanging kula inggih sampun uninga dhateng paduka. Pukulun pangabekti lula kunjuk. Iya, wis tak tampa dadekke bombong tias ulun, banjur prasaja wae. Kowe kuwi sapa? Inggih. Waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat. Bat kowe Wahyu Widayat.
Yen ngono apa bener kowe wahyuning Kanalendran utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula Wukulun. Anglir bawan ingkang sinung wadi jagatnya kinarya momong kinarya momong sarira tunggal lae kepasar yoga katujuh ngene Widayat nganti tarewangi aku bakal suwanana kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun wahyu Widayat ndak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku ya kuwi Raden Dursasana mula ora perlu dadak suwan pukulun jagat Girinata ning nyatane malah ketemu ana kene mula kowe manut tak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku Dursasana ya Widayat Pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun pono dhateng peratan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula keparengan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan keseluruh anggen kula ngomongi titah yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe ambabar angkara gung nanging menawi cundhuk jubuh lan gambuh sakti badhe ambabar katentreman ing jana loka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged mirangkani pamundhut paduka Pandya Betari lae ngandhar-andharang ndedungkur kakehan gunung sing tanpa guna Widayat yen kowe ora gelem ngomongi Dursasana apa kelakon tak rudha paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged wala kelakon tak rudha paripeksa kowe Wahyu kayot kateyuping angin sumyak swaraning kang renggan semirana
puspita ana titing sunya madya ratri Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.